Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli rifki bab nerangno utamane alus. Mbak alus mbak apian itu. Masa bener? Ora sesat iki sing nerangno. Ya. Saiki tok dihadasan ndi opo? Wis, sanad. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id. Gosipe mun bar ngaji saiki. Wa Abu Bakar bin Abi Syaibah. Kalau nu ngekei hak gosip kersane do lali musibah ya. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id Abu Bakar bin Abi Syaibah Amrun Naqid wa Zuhair bin Harb wa Ibnu Numair kulluhum an Ibnu Yana wa lafdul Zuhair qala hadatsana Sufyan wa Ibnu Yana an Ibnu Mukatsir sami Urwah bin Zubair yaqul. Ya iki rungono tenan aja mbok tiru. Ya iki bener nabi ta iso tiru. Bahaya nek sing niru. Nirune nabine ra apa-apa kowe sing apa. Ana rajulan satune lanang istadana iku pamit izin minta izin masuk ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa nabi idanu lah idanu ngeke izin sira lahu maring rajul fala bi sa mongko iku elek banget sapa ibnul asyirati anake keluarga iku ya rajul iku au bi sa rajulun asyirah wis ke izin cangkem elek sing ampe rene tapi fala madakhala mong semangsane manjing sapa rajul ali ngatasé nabi alana mongko ngalusno sapa nabi lahu maring hadar rajul alqaula ing dawuhe. Sekolah matur sapa Aisyah tu Aisyah. Wis kunane kuno wedok protes. Apa kunane kuno wedok apa protes. Jare Aisyah. Jare jenengan komentari falak bi sa ibnul asyira. Lah jenengan ketemu mbok subyo-subyo, mbok yo menisan komentari napa? Falak bi sa ibnul apa? Asyira. Kok jenengan kok apian? Fakultu ya Rasulullah qulta lahu alladzi qulta summa alanta lahul qaula. Tadi jenengan komentari wong iku wong sial, tapi pas ketemu kok jenengan apian. Anak kowe niru ngono kan berarti wong sing mbok api kowe jangan-jangan kowe niru nabi nek ning jaba ngrasani aku kan yo repot. Mulane aja tiru bab menika usah mbok tiru. Kula niku gadah kitab di antarane kitab Ihya. Niku kula paling tertarik dari sekian ngomentari nabi itu begini. Nubuwatun ibaratun ammakhtassabihi sapa al-anbiya. Jadi jenenge nubuwah itu sesuatu yang khusus yang memang hanya nabi yang boleh, kecuali syariat amah kados salat, nyaur utang. Lainnya itu adalah nubuah itu apa? Ibaratun amma ikhtassabihi al-anbiya. Itu yang menjadikan analisis sosialnya Nabi itu jadi repot. Mulane kula termasuk kiai yang hampir enggak pernah sadalil al-ulama warasatul anbiya, kecuali nerangno mbek ngritik wong. Karena memang Nabi itu khas, sama Nabi itu khas. Ya jajal misale kowe dicah dalem mbok kongkon tuku sate, terus ora teko. Bareng ra teko bojomu ngomel-ngomel ben le anu takdir. Kira-kira iku kowe diapakno mbek bojomu. Lho Nabi ku iso wani muni ngono. Anas ku dikongkon ra teko-teko. Ben to nak trae kasil ya kasil, nak trae ora ya ora. Bareng Nabi golek ya Anas malah dolanan, cara Jawa dolanane kerang. Mulane jare Anas ku untung ora dia dalem Anas. Ora nyoro tenan. Anas nak ngelem Nabi ku kacau tenan. Ngelem Nabi kok ngene, aku ngitmai Nabi 10 tahun. La yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wa la li syai'in taraktu lima tarakta. Aku ngitmai Nabi ku 10 tahun, gak tahu ditegur. Nglakoni apa ya ora ditakoki lima fa'alta, ninggal apa ya ora ditakoki lima tarakta. Ya carane madrasah bolos terus ora ditakoki lima ada. Gak apal alfiah ya ora ditakoki lima ada. Lah misale mbok tiru ke santri ngono takbal wa minkum takbal ya kan. Nah, ini ana kejadian, ana wong pamit nabi. Wong iki terkenal cangkem elek. Sing ape pamit nabi sowan ku cangkem elek jare nabi, dawuh nabi, wis gak izin sa Aisyah, iku cangkem elek wong. Bareng wong iku teko nabi ku apian. Bolak-balik kena wedok protes. Yang bener gimana tuh? Tadi jenengan rasa. Dadi wah bojomu sanate tok Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sing Aisyah, bojomu ya mbok. Mulane ra usah niru Nabi ku yo angel. Nabi yo sifate sallallahu alaihi wasallam. Lah mosok kowe anut Nabi terus untuk gelar wah aneh-aneh wae. Kula kadang diprotes. Lah ra anut Nabi harus maksude nek Nabi sallallahu alaihi wasallam ku yo ora usah. Cukup rahimakallah. Iku ngenteni mati ya. Cek urip ora usah. Ya jadi unik memang Nabi unik. Jadi orang itu harus bersiap
beda mbek nabi. Dadi nabi ku misale nabi nyun sewu nikah, ya wis nikah sing koyo kuwi yo siji wae. Sak loro yo anggap ae nikah pire, nikah opo lah. Telu yo cingkir dan sebagainya. Anut nabi poligami. Ya beda, wong sing dinikah nabi ku bangga. Ini kan problem, wong sing dinikah nabi ku bangga. Sampe tak critani, musuh besare nabi jenenge Abu Sufyan. Lha iku bareng krungu Ummi Habibah dinikah nabi, cek musuhe senenge ra karuan. Mungkin mantu tokoh itu kan bangga. Dia mantu pengurus tahan ranting itu kan ya repot. Pengurus ranting terus ditagihan itu kan ya repot. Tak ceritain nih, ben sing wayah-wayah mikir. Maksudnya sajane rasa mikir ya wis lara lah. Juwairia itu kaumnya itu perang, kalah. Barang kalah Juwairia ditawan, singkat cerita dadi garwane Kanjeng Nabi. Lho niku Banil Mustalik. Sahabat sing ditawan Banil Mustalik langsung dilepas kabeh. Saiki ku Nabi wis besan kita. Sing Banil Mustalik sing ditawan wong-wong Kanjeng Nabi dilepas kabeh. Azharu Rasulillah iki kita wis besanan. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi ora ana bojoku sebarokah Juwairia. Mergo gara-gara tak nikah, dua kampung sing berseteru langsung damai kabeh. Lah anak kowe wae sangka damai dadi tukang. Maksudnya ini cerita ben kayak ora GR beda maksudnya ini dadi kadang nubuwah iku maknane iku ibaratun amah tasobil anbiya wong wayo kok dadi gagahe ora yo aneh normale wayo kan delikan kok do guyu-guyu sih nah kurang contoh Sofia itu anake tokoh Yahudi ora trimo anak tokoh Yahudi. Kudungo ya Allah, muga-muga perang iki bapakku kalah. Sofia itu bintu Huyai bin Akhtab. Mau kepengen nak kalah ben aku ditawan ketemu Nabi. Kowe tau disenengi wong wedok nganti ngono. Wong direwangi perang, ndonga njuk kalah ben ketemu Kanjeng Nabi. Bareng ngomong ngono krungu bojone tuwabok mbek sing lanang. Tapi walhasil si ditabok ku seneng. Beneran Mas, aku ngipi gek bengi ku untuk bulan purnama. Singkat cerita terus perang kalah ditawan terus dadi garwane Nabi. Senenge Pol Sofia. Lah kowe wah yo nek neror kualat mbone apa lah sing kena diterorno. Wes isih kepengin padha karo Satul Anbiya. Aneh-aneh. Jadi ngaji nubuwah kudu ping pindho. Siji ana sunnah yang mutaba'ah kayak salat 5 fardu. Nyaur utang aja lali apa? Nyaur utang penting. Oh, nyaur utang eling-eling. Utang iki ana loro, ana utang koyo kowe diutang 1 juta, disaur 1 juta, ana utang jasa. Utang jasa iku koyo kowe ning swarga wis ora iso saenakmu. Terus kadung diutang jasa ambek kiai-kiaimu. Dadi kudu kiaimu yo mbok lebokno swarga, ora kuat yo bareng-bareng. Aja mlebu swarga. Wis kadung utang apa? Jasa. Nah, kula dari kiai ya rada repot. Angger do salam templek 1 juta 2 juta pun swarga bareng. Waduh repot iki. Mulane nek salam templek 100.000 seneng. Biasane nek 100.000 ora njaluk swarga. Ngger sing sak dhuwure 1 juta iku wis swarga wae. Larang temen batin niku. Tapi lan aku ya ora goblok. Aku kan ahli fikih. Sering tak kekno wong. Dadi sampeyan takoki, "Oh, tak kekno wong." Tage ngono. Tage piye ten neraka wae ompok. Niki mboten iki dawuh Imam Ghazali bener kula. Nek sampeyan percaya golek teng Ihya, engko ora gak ketemu. Nah kula langsung ketemu, kula tulisi wonten datane. Ada sisi yang nubuwah itu ibaratun ammakhtasabihil anbiya. Mulane nabi ku pancen unik. Wes unik. Ya kaya kados kula ngaji ning menara. Nabi Musa iku ya sanut pangeran, ya sik salah. Tapi pas salah malah pangeran seneng. Ayo aneh. Mau kan tak terangno menara tak baleni Nabi Musa iku kan kalimu. Wong loro untuhe matur ya Allah obate napa? Diware suket iki kunyah mari. Bareng lorone langsung kunyah tambah loro. Kowe ku nabi kok percaya suket. Tapi sing kliru dibener ya ono. Nabi Musa itu kan di umat Bani Israel berengkel-berengkel ngajak Waktaro Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina.
Bareng Nabi Musa mojo sumi-umi ngono terus wis aku ketemu pangeran iki entuk Taurat. Lah wong 70 buktine apa nek jenengan ketemu Taurat? Wong sak majelis kok jenengan roh kita gak roh, gak iso. Arina wa hajarah, nak roh bareng-bareng ya karuan. Karuan aku percaya. Pangeran sing gentenan tersinggung, ora nabi kok njaluk roh. Mulane kira usah mlete kepen roh pangeran bahaya iku nak cara mergo nabi semua wong Israel ketika muni arina wa hajarah langsung fa'akhadat humus saiko. Wong ora nabi kok kepen roh pangeran, sambar bedak mati kabeh. Mulane kira usah kepen kaya aku bahaya iku. Nak ra kuat. Kula kan biasa di umat akeh kelas kowe di umat loro mbok berbudak. Yang niru kiai kok seneng dicucup dihormati. Mulai berdua lho, seneng kiai yo ngalime ikhlas, seneng kiai kok ngawur kadang ngomong. Mangsane penak dadi kiai mergo terus apa? Sabdo pandito. Ngawur banget maksudnya. Wes bareng mati kabeh malah pangeran sing diulang diwarai. Lho Gusti jenengan sepundi? Tak jake ben dadi seksi nak kula niku nampa Taurat. Kok malah jenengan pateni terus seksi kula sinten? Lho pas komplain malah mbek pangeran dituruti. Diuripno. Jadi hubungannya Allah mbek Nabi ku khusus. Mulane ketika Sulhul Hudaybiyah, sak pinter-pinter mak pinter Umar sing kodang, sing kuwereng. Iku contoh betapa fikih kita iku jek fikih Sayyidina Umar. Ternyata salah. Nak nggo Nabi ku fikih niku ora cukup. Nabi perjanjian Sulhul Hudaybiyah sing wong kafir masuk Islam kon balekno. Mergo habitat asli ku kafir. Sing Islam masuk kafir kon ngembarno. Berarti kembali ke apa? Habitat. Ya Nabi muni ya ora apa-apa. Kuwabe perjanjian Nabi ngendikan yes. Hada masalah ali Muhammad Rasulullah. Sik semat nak aku nulis Muhammad Rasulullah ngakoni ke Rasul. Aku ngakoni ke Rasul ya ora tak perangi. Tulis Muhammad bin Abdillah. Ono ae Rasulullah barang ora usah. Ngono iku Nabi ya. Ya tulis Muhammad bin Abdillah. Jadi Sayyidina Ali, "Moh, kula gak mau menghapus status jenengan Rasulullah." Jawab Nabi enak. Li aku tetap Rasulullah. Wong kafir ra ngakoni lah tetep aku Rasulullah. Aku ya Rasulullah, aku ya Muhammad bin Abdillah. Cuma sing mereka gelem Muhammad bin Abdillah itu tulis saya Muhammad bin Abdillah. Kok repot. Nabi ku segampang iku. Mulane kula barang ra alim ora masalah tetep alim. Timbang kowe diarani wong alim. Biasa Nabi setenang iku, Nabi tenang. Lha iku semua sahabat kecuali Abu Bakar itu janggal kabeh. Sing wani ngomong Umar, iki aja nyalano Umar tok. Sing wani ngomong Umar, tapi kabeh janggal kecuali Abu Bakar. Abu Bakar teko, Umar teko takokane, "Alasta bi Rasulillah." Jenengan tak tesih Rasulullah to. Gak mangkel lho ya takok kok. Cara Jawa alasta bi Rasulillah jenengan tak tesih. Iya ya bala ana Rasulullah. Lima datuk tidaniyah. Kenapa kita dihinakan di perjanjian ini? Jawab Nabi lucu. Ini Rasulullah. Wala yudayyanillah abadan. Aku itu Rasulullah. Jadi gak ngarah disia-siakno pangeran. Perjanjian keliru ya Allah, ora pas ya Allah, tapi tetep kok aku diurusi pangeran. Umar wis muni ngomak ngamuk tapi piye jawabe ngono terus. Terus Abu Bakar matur teng Umar, "Ya Umar, kowe aja melok wilayah sing benal Habib wa Habibihi, benal Habib wa benal Habibi kowe aja melok. Iku wilayah privat." Itu artinya Nabi itu gak iso dianalisis, ning bab banyak hal itu gak iso dianalisis. Lah mosok perang buka sing poso malah diumumno Nabi. Saiki wong sing buka mokak bareng aku nggawa ganjaran. Sing poso malah ora. Kan sing saleh-saleh kan kecewa piye pengumuman kok ngene. Pengumuman kok ngene iki piye? Unik Nabi itu unik. Makanya disebut ibaratun amma ikhtasso bil amr. Ono sahabat ape khusyuk. Kula tak salat sewengi, rino poso ngene, malah ora oleh. Oh, aja le, Cung. Aku sing nabi wae yo salat, yo ora, yo poso, yo ora. Tapi salat fardu salat lho ngawur ya maksudnya. Nah, di bab ini juga mirip-mirip gitu. Andai kan kita yang melakukan seperti itu kayak sifat munafik, ning jero ngrasani, ning jaba apik. Tapi Nabi itu gak bisa dikiaskan. Di bab-bab seperti itu gak bisa dikiaskan. Ada wilayah sing ikhtasso bihil anbiya, no ikhtasso bil anbiya. Makanya kan kula niku mboten nate dalil wal ulama warasatul anbiya. Takut saya itu wow, kula kan ngaos kathah lah.
termasuk kiai serius lah, kiai profesional lah, kiai serius. Lah kok mboten ini sampean iki kisah nyata. Wes engko sampean percaya kula niku disiplin. Niku gara-gara diceritani bapak. Khalnya Kiai Mahfud, Abai Basahal cek sugeng. Ada kiai Demak, kebetulan orang Demak. Sing wong Demak rasa tersinggung, kebetulan iki kiai Demak. Ya biasa latihan nyai lagi payu order. Kebetulan wong Demak, tapi rata perlu tak sebut jeneng. Hari kedua datang ke Kiai Sahal, ngapunten Gus kula mboten saged rawuh teng Khole Abah. Karena pas niku sibuk. Di acara. Jawabe Basal lucu. Apa sing do teko gak di acara ya? Artinya orang yang datang di call-nya Mbak Mahfud kan semuanya ya kiai ya mesti duwe acara. Apa sing do teko gak duwe acara. Intinya Basal gak maklumi. Enggak maklumi uzur. Terkenal tuh Basal tuh orang yang enggak nerima alasan. Ya kalau cerita Basal karena mbah kandungnya Basal lahir teng mriki, Mbah Hafsan lahir teng mriki. Basal sepupunya mbah saya, buyut saya lahirnya masih di sini Mbah Hafsan. Singkat cerita, orang munafik tuh izin mbek Nabi. Nabi kula niki syaghalatna amwaluna ahluna, kula niku anak nggih kathah, gak ada bojo, gak ada rumatan nggih. Maklumi nggih nak mboten nderek perang. Nabi kan wong apian, ya ora apa-apa, wong ya kudu ngrumat keluargane ngene. Iku pangeran nyalahno, pangeran kan unik. Pak Nabi ini apian disalahno. Engko ora kereng yo disalahno. Aduh, repot pancen ngadepi ngopo sifati ya falu mayasa. Iso wae swargamu nyelip aku ya iso wae wong pangeran ya falu mayasa. Ben sing nganggur-nganggur sing ning donya kere-kere ben swargane dhisik iku timbang kowe. Iso wae. Meskipun aneh lho, tapi iso wae. Wong wae ya falu mayasa. Wes dipamiti Nabi ngendikan iya. Apa kata Allah? Afawwahu angka lima adzinta lahum. Ngene lho Mat, teorine ora ngono ngene lho Mat. Sing pamit kuwe demi keluarga gak melok perang, demi harta gak melok perang, artinya takdimu ahlihi alaika. Mereka lebih memenangkan keluarganya dibanding kamu. Padahal kowe iku kekasihku, kowe iku implementasi perintahku, berarti wong iku ngawur, pamit tok wis nunjukno ngawur. Lho nggih to nyun sewu, misale kula ditimbali Mbah Mun terus alasan ngapunten Yai anak kula nembe ulang tahun kan yo ora ngregani kiai. Wong kiyaine kok dibandingno. Utawa kowe dipanggil kiaimu, ngapunten Yai bojo kula nembe ngajak tuku bakso kan yo santri ngawur tenan yo. Sagholatna amwaluna iki ora sekedar kiai Kanjeng Nabi. Kowe di bojo misale jenenge Sri, wayune sepira, elek sepira ora ro terus Nabi mbok bandingno. Ngapunten Nabi. Hari ini Sri ngajak jalan-jalan. Lho Israel kan tertarik mbek kowe, mosok Nabi di. Lah tapi Nabi wong apian, kudu ngizini. Ya cung jenenge bojo. Ya turuti. Kan unik. Nabi nuruti sebagai wong apian, memberi apa? Izin. Tapi pangeran ternyata ngitung itu pakai hukum matematika. Sengawur itu kamu. Wong Nabi kok dikalahno bojomu. Karam Sri Pak. Dadi malah Kanjeng Nabi diceluk mek pangeran. Mat, piye to karepmu? Iku syariat elek. Wong kok mbok kulinakno menangno keluarga ngalahno kowe. Aja baleni ngono. Tapi berhubung Nabi kekasih Allah, kata-katane diwalik afawwahu angka. Wis iku tak sepuro, tapi aja baleni ngeke wong salah-salah izin aja baleni. Afawwahu angka lima adzinta lahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Dadi sing pamit nunjukno apa taqdimul ahli ala rasulillah. Terus Allah gawe kaidah matematika. Ngene lho mat kaidahe. La yasta'dzinukal ladina yu'minuna billahi wal yaumil akhir ayyujahidu. Wong sing dhe mental iman ora ngarah pamit. Kondisi sekrusial iki kok pamit. Sing pamit berarti ra duwe komitmen. Masuk akal kan? Ono wong kok sithik-sithik pamit ora ngaji demi bojo. Berarti ra duwe komitmen. Tapi nek sing sergap ngaji berarti nganggur zaman akhir lho. Ora ro lah. Tapi ku ning bab jihad ku apik. Apapun keadaan kita tetap Sahih Bukhari ya. Apapun keadaan kita tetap Sahih Muslim. Apapun itu. Wah, berarti mujahidun itu. Nah, saya di bab disiplin itu seperti teori tadi. La yasta'dinu ora bakal pamit gampangane makna ka sapa alladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Sing pamit sapa innama yasta'dinuka alladzina la yu'minuna billahi wal yaumil
Jadi pamit itu ternyata digo ukuran sejauh mana orang ini dekomitmen. Jadi justru pamit nunjukno cah iki ra iman. Wong Nabi kok dibandingno seriwa. Tapi unike kekasih pangeran jurupane Nabi Muhammad ngekeki izin. Pangeran ra trimo nek Nabi ngekeki izin, repot kan? Kowe ora usah bakas, ini gimana sinkronisasi Nabi dan Allah? Kok malah agama mbok amati, bocah berdua ngono. Neraka kan ngamati. Kayak kula nu dadi kiai yo bingung, kadang yo kepen ikhtiar, tapi kiai kok ora tawakal. Lah kok nak tawakal teman-teman ra ikhtiar sawangane ora syariat. Akhire yo bingung ngene iki. Untung keramat kula tetep ngadeg. Cara ora keramat wis taqabbal wa minna minkum taqabbal. Kula kan jenis kiai yang enggak punya teori. Yo ono wong kampus nak takok, gimana Gus metode ngaji supaya menarik? Aku kiai biasa tawakal yo ora roh. Lah sing model santi takoke ora metode. Tirakat nopo kok saged repot. Repot. Dua orang yang tanyanya beda-beda. Aku biasanya tak jawab nganggo cangkem elek, jajal dhewe ngono. Lah nek kira keramat berarti ya teorimu salah, tirakatmu ya salah. Ana nek sing kowe ora roh, temak tak omongno nek kowe gelem apa Gus? Ya pancen ra ngalim ku aneh-aneh. Nek kowe gelem ngrungokno. Tapi kowe kan yo ora siap. Tak tuduh ngono kan gak siap. Wes takon nah mboten. Kata sing bener sing terakhir. Oh iku bener banget, ra mau bener banget tuh. Gak ben sampean ngerti dawuh Imam Ghazali guys, sing surat Taubah. Dene nek cara teorine Mbah Sahal, ada orang diundang khole gurune kok muni alasan gak teko. Mbok sibuk mbok mergo. Cara Mbah Sahal gak masuk. Memangnya sing teko gak duwe udzur. Itu tak eling-eling terus dawuh Mbah Sahal. Mulane kula niku jare bapak nang andani kula, kowe nek ijek iso ngaji ha, lara lah temu ngaji. Wong pas lara ya kowe dihormati kok. Mestine kayak ngomong, ngapunten ampun dihormati riyen kula nembe sakit. Ya kan lucu, pas lara salami tempel gelem dihormati gelem, bareng wae ngaji, libur nggih kula nembe sakit. Ngono niku tak opo. Artinya nak di komitmen niku ketika lara kita mau dihormati ya ketika lara kudu gelem ngaji, dadi fair. Diperintah ya kita jalan, difasilitas ya kita terima sehingga kita ini jadi wong sing apik. Cukup wae loro gak ngaji, salami tempel tetep gelem, dihormati gelem, kan gak bener urip ngono. Gak bener cara papan atas lho nak. Tapi nak cara wong awam gak maksiat wis apik ngono. Kan iki cerita papan atas apa? Mulane jare Qadiyat wau kula ngaji teng ngono. Qadiyat unik nak ngamati Nabi. Nabi ku beda mek manusa. Barang sing wong liya ora salah, nak Nabi salah. Nabi Yusuf kan ya normal. Beliau tuh konsultan raja, wis jawab. Terus ngomong ambek utusan iki, kandakno ya ning gone rajamu. Nak ana visi jenenge ana sing masjunan sing mazluman, yaiku aku. Akhire delalah wong iki lali. Lali ra kodo raja. Bertahun-tahun Nabi Yusuf ning penjara. Bareng takok pangeran Gusti, lah kok kula tetep di penjara padahal rajane niku konsultasine mbek kula. Salam. Kowe ku nabi kok njuk tulung makhluk. Ngono tok salah. Sementara kiai proposal gak salah, wong kiai wae yo. Gak tawakal Allah dari pangeran kok. Dari pangeran dia di kiai ora tawakal lah. Pokoke unik pangeran hubungane mek Nabi. Perang Badar malah aneh meneh. Nabi ku mau nang masjid. Cong perang saiki. Tak mulai riyen ibu cara ora usah, tak mulai riyen njupuk pedang gak usah. Berangkat. Ana wong 10 pedange sitok. Dadi nabi. Oh aneh. Lah sahabat ya menungso bareng wong 313 iku berangkat mara Badar. Ditakoki tangga-tangga di ape mara ndi ya mati. Iku sing disebut ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Dari redaksine ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana. Ka'annama yusaquna ilmu. Dadi sahabat bareng akhirnya mangkat. Wong 313 mangkat. Wes tenan kemel aku, nggih Nabi. Tapi tak wangsul riyen mendet pedang ta mendet kuda. Ora usah. Pengumumane pangeran saiki berangkat yo saiki aja. Lah bareng sahabat itu kan rasional. Gimana perang kok gak bawa pedang kamu? Tapi jawabnya lucu. La akhrujanna walau waktu sinti perintah pangeran iku aku. Misalnya kira melok ya ora apa, tak mangkat dhewe. Lah misalnya kayak kiai niru ngono, ya tak kepala mumin tapi kok.
Terus kayak misalnya bangun masjid, wong-wong kira nyumbang ora apa-apa tak banguni dhewe. Terus kabeh macul dhewe, kotak-kotik. Unik nabi ku unik. Wes mangkat. Jadi iso kayak unik. Sehingga sahabat itu perasaannya ka'annama yusaquna ilal maut. Iki ora perang, mesti mati lah. Gak masuk akal iku. Ora perang, mati iku. Nabi ya tenang kae, Nabi ya nek mati. Wong aku sing diperintah pengiran aku, kowe ora, dadi nek kira melok ya ora apa-apa. Mboten Nabi, saya ndak membiarkan engkau berangkat sendiri terus melok. Gak masuk akal lah melok. Makanya enggak ada yang untuk fasilitas mesti di sepuro kaya ahlu badrin karena perang paling tidak masuk akal. Mulane ahlu badrin itu paling spesial, ke perang paling gak masuk akal. Tapi misalnya ke ulama niru Nabi al ulama warasatul anbiya, terus tawakal model ngono. Jadi manjan stop tenan. Mulane kula niku alhamdulillah niku mboten jarak. Kan kula nggih sinau kitab syariat kados Muin, kados macam-macam lah. Tapi saya pernah baca detail ning kitab Nubuwah dawuh Imam Ghazali itu Nabi itu punya sisi ibaratun ammaktasobihil anbiya. Sehingga misalnya nyon sewu kita disuruh yakin kalau Nabi itu mi'raj. Mi'raj itu nembus langit 7. Ya sudah kita ngomong saja Nabi itu mi'raj nembus langit 7. Di saat yang sama kamu harus berakidah Allah la yakhullu fi makanin. Allah itu la yakhullu fi makanin. Allah tidak boleh kamu bayangkan ada di satu tempat. Lah nek kita kok, tapi Nabi munggah ya Gus. Pas kepengen ketemu pangeran. Wis to ceritane Nabi ben wilayah Nabi wae. Iku private Nabi ki ora usah bayangno macam-macam. Ya akhirnya ya ngene iki ning akidah Ahlussunnah ya munazzahun anil khululi wal jihad. Allah itu bebas tempat. Allah gak oleh kamu katakan yahtaju ila makan. Mulane tenggene kitab Senawawi diterangno masalah Mi'raj itu. Ketika ada istilah Nabi itu menembus langit 7 kemudian ketemu Allah. Al-makan itu binisbat din nabila ilallah. Menyebut tempat itu karena sing nemoni iku Nabi. Apapun hebatnya Nabi iku makhluk. Makanya fal makan binisbat ilan nabila ilallah. Jadi nisbatul makan ilan nabi la ilallah. Sehingga tetap akidah adalah Allah itu la yakhullu fi makani. Angel ngaji ku angel. Wis ngono. Dadi kaya iki. Dadi kira oleh misalnya aku ajane mbongku ora seneng, berhubung niru nabi ning jero omah ngrasani nek ketemu apik oh ngawur kowe ora nabi. Ora usah ngono ya apik ning jero apik ning njaba. Angel wae bab-bab ngoten wae. Jadi kalau setuju pendapat Imam Ghazali wae. Kowe kudu menyisakan sisi nubuwah itu ammaktasobihil anbiya. Ya sebuah piye cocok ra cocok kowe kudu seperti itu. Lah nanti syariat yang dimaklumatkan ke kita lagi anut sing tenggene arba'in nawawiyah wa innallaha amaral mursalin bima amara bihil mukminin apa diwali innallaha amaral mukminin bima amara bihil mursalin. Nanti di bab perintah mukmin sama rasul itu sama. Maksudnya sama itu agar rasul untuk perintah itu orang mukmin juga dapat perintah itu. Tapi ning bab khosois wong mukmin ra usah GR iso warasatul anbiya. Ya emang Nabi nak wayo iku keluargane bangga. Yes terusno dhewe iku. Wes dong ya. Dong iman. Ayo wes. Jadi Nabi nak wayo keluargane sing itu iku bangga wis rasa diterusno sekedar. Ana sing bangga misalnya. Profil. Insyaallah. Mun kula terusno. Jari Sayyidah Aisyah ya Aisyah tu inna syarron nas manzilatan inda yaumil qiyamah. Ele-ele wong iku man wada'un nas. Man iku wong wada kang ninggal ing man sapa Allah sapa annas autarokahun nas itiko afusi krana wedi elek man. Dadi elek-elek wong sing diperlakukan baik karena orang lain takut wedi eleke. Elek-elek wong apa yang diperlakukan baik karena orang lain takut jeleknya dia. Nek ora dilakoni, nek ora di napa? Diketokno apike malah dok ndindi.
Nggih tenan nggih niki bab-bab sing anggap mawon waqi'atu ainin. Jadi tenggene sarah niki diamani. Ngrungokno tenan niki mesti bener karena dawuh Imam Nawawi. Peristiwa seperti ini jenenge waqi'atu ainin, satu kejadian khusus. Wonten tiyang jenenge Uyainah bin Hisn. Nggih, sinten Uyainah bin Hisn. Saat itu belum Islam tapi adharul Islam. Karena Nabi takut rawinya Sayyidah Aisyah, kan rawinya kan Sayyidah Aisyah, takut kalau orang itu tertipu oleh Uyainah bin Hisn saat itu. Nabi tetap kirim pesan yang Aisyah, wong iki bahaya loh. Tapi di saat yang sama Nabi juga kena aturan memperlakukan manusia dengan baik. Tapi Nabi ya ora kepengin nak Nabi memperlakukan baik terus jadi syariat nak wong iki mesti baik. Sehingga Nabi tetap ninggalo pesen ning Sayyidah Aisyah nak wong iki elek. Tapi apapun itu jenis waqi'atu ainin, satu peristiwa saat itu dan orang itu tidak boleh menjadi kias. Kita boleh elek ning jero, apik ning jero. Paham toh? Ya sing ngono kok angel temen. Sesuk kok paham, kok pinter. Getun aku mau mubang-mubang jebule wis pinter. Sausé diterangno. Ya jadi ini masalah waqi'atu ainin. Apa waqi'atu ainin? Nggih kula waca. Qala al-qadi hadzal rajul huwa Uyainah bin Hisn wa lam yakun aslama khina idin. Wa in kana qad adzara al-islam fa arada an-nabiyyu ayyubayyina halahu liya'rifahu an-nasu wa la yakhtarru bi man lam ya'rif halahu. Jadi intinya itu ini peristiwa khusus dan terkait orang apa? Munafik. Tentu kalau terkait orang mukmin apapun faseknya kita tidak boleh berbuat seperti itu. Mergo kita kan kulo sebagai kiai, sebagai ulama kan gak ada kepentingan setunggal. Ojo sampai ono wong bersikap munafik, elek ning jero apik ning jaba, kemudian berdalil hadis iki. Biar arah rasane dadi ulama, lan kula nerangno mubang-mubeng. Ojo sampai ono wong sing tukang ngrasani ngelek-ngelek wong, kemudian ning arep ketok apik, berdalil hadis ini. Lah aku ora kepengin. Kowe salah dalil niku ora kepengin. Nek salah wae ora usah apa dalil. Ya jadi ini peristiwa qadiyatu ainin. Apa qadiyatu ainin? Satu peristiwa khusus yang dialami Nabi ambek wong jenenge Uyainah bin Hisn dan Nabi tidak ingin kebaikan beliau di depan umum menjadikan orang terus percaya ambek Uyainah bin Hisn. Jadi dawuh qadiyat fa aradan nabiyyu ayyubayyina halahu liya'rifahu an-nasu wa la yakhtarru bi man lam ya'rif halahu. Jadi intinya orang ini sangat bahaya kalau Nabi tidak menitipkan sikap pada Sayyidah apa? Aisyah. Sehingga nanti kalau orang ini kok merugikan apa? Islam, Aisyah tinggal nyeritakno, pancen wong elek tenan, wong sedurunge ketemu Nabi yo ngrasani ngono. Paham nggih? Dong to iki? Tenan? Ya wis tak terusno, alhamdulillah, pinter. Kula nu kepentingane setunggal. Kula sampeyan nak ketemu penting ku aja sampe ana wong bersikap munafik mbek kancane nganggo dalil hadis iki wis kutok sithik. Angel temen nerangno kowe. Sekali-kali dadi wali itu ben roh rasane sensitif. Dadi wali 2 menit ya oleh kok, sak menit ya oleh. Kowe nggo syarat ora kok dadi wali untuk gula akeh ora iku opo ora penting wong donya. Sing penting ku ngeh lho dadi bela nabi ku dong lho apa. Mulane kula bab disiplin ku seneng mbek Mbah Sahal. Mbah Sahal gak nampa alasan. Apa sing do teko gak diuzur. Nah, kabeh misalnya alasannya pekerjaan semua orang gitu pekerjaan. Alasannya nganggur ya nganggur kabeh. Kenapa nganggure gak milih mancing tapi milih rawuh ning Khole Mbah Mahfud kan prestasi yo. Kenapa teko nganggur Mbah? Nganggur kan juga prestasi ketika iso wae nganggure dienggo ning mancing. Dienggo healing. Tapi nyatane milih ngaji kan luar biasa. Ndak semua orang nganggur loh milih ngaji. Hanya nganggur sejati sih. Hanya nganggur istimewa yang pilihannya apa? Ngaji. Ya hanya pengangguran istimewa yang pilihannya apa? Mungkin orang lain milih mancing, ono sing layangan, ono sing ngayal, ono sing bolot kopi. Iki pilihannya apa? Ngaji. Haru mesti malaikat harum. Ternyata zaman akhir ono pengangguran sukses. Pengangguran malah pilihannya ngaji as-sahul kutub ba'da kitabillah iku Bukhari Muslim. Wah, iku ora angger wong iku. Ya, clear ya. Jadi ini peristiwa khusus, ada secara teori politik itu Nabi tetap kirim pesan tentang Sayyidah Aisyah lewat Sayyidah Aisyah
ben wong tetep hati-hati mbek wong jenenge Uyainah bin Hisn. Dawe qadiyat niku aradan nabiyyu ayyubayyina halahu liya'rifahu annasu wala yakhtarru bihi sapa man lam ya'rif halahu. Nggih clear nggih. Dadi kersane kepenak lah. Hadatsana Muhammad bin Rafi' Abdul Muhammad kilahuma Abdur Razzaq farona Ma'mar an Ibnu Mukatsir fi hadal isnad misla ma'na wa ra'ana qalbi sa'akhul qaumi wa ibnul asyirah. Cek elek iku elek banget sapa akhul qaumi dure kaum ibnul asyirah huwa tegese wong iku. Wong iku nang mriki Uyainah bin Hisn. Hadatsana Muhammad bin Sanna hadatsani Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsana Mansur an Tamim. Bae kula suwun wae nek mboten enten uzur ngaji nganti menangi surupe yaumul Jum'ah. Mergo saatul ijabah iku akhiru yaumil asri napa akhiru yaumil asri nganti surupe srengenge. Dadi kesane keren. Dadi Nabi Adam digawe iku mau pas meh surup. Dadi akhiru saatim yaumil Jum'ah iku Nabi Adam mbahmu digawe. Dadi kabeh kowe turunane Nabi sinten? Adam. Anggap ae ngekoli Nabi sinten? Adam. Adam. Ya anggap ae ngono. Soal kowe liwat Qabil Babil ora ros. Ya ora ora liwat sapa. Nak Mbak Mayu berarti sing liwat Iklimah. Lah nek gembrot ya. Tapi wis silang kok aman. Wis apa? Silang. Hadatsana Muhammad bin Sanad hadatsani Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsana Mansur an Tamim bin Salaman Abdurrahman bin Dal Jarir Nabi qol mayukhram. Manti sapane mung yukhram den alang-alangi sapa man arifqa sangka sifat alus yukhram mung den alang-alangi sapa man al-khaira ing kaapian. Wong kok ora disikap alus mesti ora ndek kaapian. Mesti prahara lah. Wong kok kasar iku mesti prahara. Nganti wong ra pegatan ya baru kaya diamuk ora sikap kasar, tapi samina wa ta'na. Akhire dadi hula-hulu. Tapi kan gak pegatan, tapi kan gak apa? Sekali mbok tanggapi padha kasare ya taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Pegatan mek goblok ku apik ndi ya? Goblok. Ya sampai goblok. Apa sampai goblok. Aksaru ahlil jannah al-bulhu. Sampai tak sarane, terutama bulhun sing sebab damu bojone. Sampai nak nyari hadis tak awur gampang. Tapi ya bulhun iku jane bulhun tenan. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id al-Sadwa Muhammad bin Abdullah bin Umar qala hadatsana Waqi'in ha'un tahwa hadatsana Abu Quraybah hadatsana Abu Muawiyah ha'un hadatsana Abu Sa'id al-Sadwa hadatsana Hafiz ya'ni bin Ghiyas kulluhum anil Amas ha'un hadatsana Zuhair bin Harb wa Isa bin Rabi radhiyallahu qala Zuhair hadatsana qala Saq farona jarana Amas antamin Salman Abdurrahman qala sami itu jar yaqul sami itu Rasul yaqul may yukhram ar-rifqa yukhram al-khaira. Man disabane yukhram di alang-alangi sapa man ar-rifqa ing sifat alus wong kok tidak pernah bersikap apian yukhram muqaddin alang-alangi sapa man al-khaira ing kaapian. Hadatsana Yahya bin Yahya akhbarana Abdullah bin Zaid bin Muhammad bin Abi Ismail an Abdurrahman bin Hilal qala sami itu Jarir bin Abdul yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khurima al-khaira khurimal khaira aw may yukhram ar-rifqa yukhram al-khaira. Golane kabeh hadis iku riwayat bil makna nggih. Dados rungokno tenan nggih. Hadis sing pun ketok bener kados Bukhari niku sakwise diteliti ya tetep riwayat apa bil makna. Nggih sabri contoh sing kula apal betul, mboten apal-apalan apal betul. Sing wau ngaos teng menara itu ada riwayat itu gini, mathalul mudhin fi hududillah wal waqi' fiha. Itu kata Fathul Bari wal aswab riwayat di bab syirkah masalul qaimi ala hududillah wal waqi' fiha. Karena yang riwayat mudhin itu sama waqi' itu sama. Yang benar adalah qaim dibanding waqi' fi hududillah. Iku nunjukno nak riwayat iku bil makna, apa riwayat iku bil makna. Kemudian yang otoritatif tentu yang sesuai fakta. Kowe jajal ya nek ora percaya, kowe ngaji Bukhari bar ngaji Arba'in Nawawiyah. Wis ora usah ado-ado hadis niat. Apalah apa? Innamal a'malu binniyat wa innal likulli imrin. Terus kowe cek ning Bukhari bab apa? Niat. Wan famani taqwa apalah apa? Sapal Arba'in Nawawiyah. Famani taqwa syubhat kan? Engko ning Bukhari musabbahat. Wis pokoke walhasil ora padha. Terus kowe kaget. Mulane nek ana wong-wong ngapal hadis keliru, jangan-jangan iku riwayate beda. Jebule keliru tenan, repote betul. Di husnudzoni jebule keliru. Makanya kata Sufyan As-Tsauri itu mukhal kalau semua riwayat bi'aini apa? Lafzi itu mukhal. Makanya riwayat itu sama dulu teng Bukhari teng Muslim. Kayak ini aja contoh sini. Tadi sama apa? Tadi riwayat man khurrima ar-rifqa khurrima al-khaira. Au
Mayukhram arifqa ya berarti bedanya apa? Pertama fi'il madhi, sebagian riwayat fi'il mudhari'. Wis iku wis ketok. Ya fi'il madhi. Lah misalnya kita dadi Sarah sing bento, wis kadung mbok sarahi ngene. Kenapa Nabi ngendikan khurima fi'il madhi faedahe ngene-ngene? Jebule ana riwayat fi'il mudhari', ora demenisen kowe. Wis engkek. Nuktae fi'il madhi ngene-ngene. Jebule ana riwayat fi'il mudhari'. Wes bariku engkek meneh misale apa? Jebule ana riwayat sing wis ora usah engkek, mulane ora usah engkek. Wis ngene nggih ngaji, wis ora paham sithik pokoke apa ngaji. Karena tadi pemene nak sing kiai ini wae engkek malah keliru meneh. Thalabul ilmi fardhotun ala kulli muslimin. Lah dekne zaman emansipasi ditambahi wa muslimatin. Malah kacau meneh. Gak ono riwayat wa muslimatin. Dados dawuh Sufyan Ats-Tsauri niku riwayat itu mesti bil makna. Mulane riwayat teng Bukhari sekalipun mungkin sampean nak sing nekuni hadis tak dudono. Biasa di komentari Fathul Bari, hadir riwayat hiya al-aswab. Ini riwayat yang benar. Bukan yang lain dianggap salah, tapi yang lain dianggap riwayat bil makna. Apa dianggap riwayat bil makna. Yang ini yang lebih pas. Karena kalau ndak ya repot. Mergo mau sak bab niku mau sampean sing saiki sing sampean roh man khurima arifqa khurima al khaira. Terus ana riwayat fi'il mudhari' mayukhram arifqa yukhram al khaira. Wes ngandel aku nak bab ilmu wis bulet-bulet terus. Hadatsana Harmalah bin Yahya Tujiwa Khurana Abdullah bin Khabarani Haywa Tsani Abil Anabisakan bin Azam An-Amra yakni Ibnu Abdurrahman Aisyah zauji Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ya Aisyah inna wa satuna wa rafiqun dat sing alus suhibu seneng sapa arifqa ing alus. Wa yu'ti lan maringi sapa wa ala rifi ing atase alus, maringi ma ing perkara la yu'ti kang ora paring sapa wa alal unfi ing atase bringas to kasar. Dadi intine wong alus iku luweh berkah. Wa ma la yu'ti ala siwa wa ma lan innahu la yu'ti ma la yu'ti sing ora paring sapa wa ala ma ing atas perkara siwa kang sakne rifkun. Wa nek ora ana alus ora ana api. Hadatsana Ubaidullah bin Al-Albari hadatsana Abi hadatsana Syu'ban bin Mikdam wa Ibnu Surajin bin Ani Nabi Aisyah zaujin Nabi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rifqa saat temene api anu to alus ulaku ora ana apa rifkun fisein wilazana kecuali maisi apa rifkun hu ing se. Wala nizal dan ora den cabut apa rifkun min sein saing perkara illa sana kecuali nyacatno apa ikilas. Nasur rifki. Aduh. Wah anu tau wis bisa mikir aku kok kowe melok mikir. Tidak ada rifkun dicabut kecuali tidak adanya rifkun iku menjadi sana asai'anu sana. Ojo kok illa sana kecuali ngelekno apa rifkun hu ing sek ngawur wong rifkun kok ngelekno se illa sana kecuali ngelekno apa nas urrifki hu ing sek to nek kepengin mesti bener illa sana kecuali ngelekno apa adamur rifki hu ing sek. Jadi rifkun itu ada di sesuatu mesti zanahu dan tidak ada rifkun di sesuatu itu illa syanahu. Hadatsana Muhammad bin Musanna wa Ibnu Basar hadatsana mulane wong lanang Indonesia kabeh rifkun kesuwen diamuk goblok akhire hula-hula lha iku wis rifkun iku wis dadi zanahu napa zanahu wis dadi pepaese wong lanang Indonesia iku apa rifkun tapi produk amuk sanggepe hula-hula iku rifkun apa hula-hula iku rifkun. Hadatsana Muhammad Musanna wa Ibnu Basar qala hadatsana Muhammad bin Ja'far hadatsana Syu'bah Samitul Mikdam bin Syurah bin Hani bi hadal isnad wa zata fil hadis raqibat Aisyatu bairan. Raqibat numpak sapa Aisyatu bairan ing unta fakanat mongko ana iku fi ing dalem bair apa subaton apa angel utawa apa untane iku rada rewel. Faja'alat mongko tumandang sapa Sayyidah Aisyah turaditu khale norak narik sapa Aisyah ing bair. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaiki birrifqi. Sumadakar dadi maksudnya ngene lho api ora ambek manusa tok, ambek unta ya sing api. Buktine Sayyidah Aisyah kasar teng unta langsung didhawuhi Nabi alaiki birrifqi. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah bin Harb jami'an Nabi la qala hadatsana Ismail bin Ibrahim hadatsana Ayyub an Bilan an Imran fa'al fi nama Rasulullah fi ba'di aswari ing dalam sebagian tindak Nabi wa mra'atun te wong wedok minal ansar wa ala naqatin ing atase unta Fado jirat mongko sumpek sopo imro'atun ansor fala anat ha mongko masudno tong laknati sopo imro'aha ing nakoh fasami mongko pidanget dalika ing laknatal mar'ah li naqatiha sopo Rasulullah faqala mongko dawuh sopo Nabi khudu ma'aliha khudu cupu sira kabeh ma ing apa wae aliha kang ing atase dhuwure nakoh
Wa da'u lan ngembarno sira ha ing naqah. Fa inna mongko sak temen naqah malunatun iku dilaknati. Qala Imran fakaani mongko kaya kosing ingsun uraha iku ningali ingsun ha ing naqah. Mriki rujuke ana sing mar'ah ana sing naqah. Mos sampean terserah sampean. Al ana ing dalam saiki tamsilu maku apa? Mar'ah apa naqah? Naqah apa mar'ah? Nak tenggene sarah iku rujuke naqah, tapi ana sing maknani mar'ah terserah wis. Engko istikharah engko mulai. Tamsi finnas mayaridulah ora ngurusi lah sapa ya hadun wong suci. Tenan aku naqah cah. Hadatsana aku Ibnu Sa'id wa Abu Sa'id qala hadatsana Muhammad bin Zaidin wa hadatsana Ibnu Abi Umar hadatsana aqilahuma an Ayyub bi isnadi Ismail nahwatisi ila anafiyati Ahmad qala ini kan. Tadi kan mboten niki kula tenanan, kula niku kuwatir kula ngeten niki. Engkok nang kowe ngomong ngene, jare hadis Bukhari sahih kabeh kok lafate beda-beda, jare Muslim sahih kabeh kok beda-beda. Kowe ben ngerti sebagian besar riwayat bil makna. Buktine niki riwayat Imran sebuti. Ghairu anna fi hadis Imran faka'anni anzuru ilaiha naqatan warqa. Wa fi hadis Saqafi faqala khudhu ma'aliha wa a'ruha. Tadi pertama apa? Khudhu ma'aliha wa da'uha. Napa? Khudhu ma'aliha wa da'uha. Nak teng mriki apa? Khudhu ma'aliha wa a'ruha. Fa innaha mal'unah. Kula niku riyen pertama apal hadis kan Arba'in Nawawiyah, bareng tak dolan Bukhari bingung kabeh perkara kok beda kabeh. Mulane bener sampean terus ra ngapal lo, timbang bingung. Lah timbang bingung. Lah kados kula wingi ngaji teng khole bapak niku. Kula cek niku teke pancen man mata walam yahzu walam yuhaddis bihi nafsah mata la syubatin min nifaqin. Tapi teng mriku man mata walam yujahid. Wis ngono iku biasa. Aku bangetan kakek apalan, mulane bingung. Bingung sing tak dol sing ndi enggak ngono. Nak ketemu pangeran maksudnya ora tak dol ning manusa mboten, menak ketemu misale hak ngapal Arba'in Nawawiyah malah penak. Sing repot nak kon ngapal lafaz. Mergo wis ngono wis pengalaman. Lah mulane Fathul Bari ku kitab paling sering ngenyek sarah. Mergo sarahe wis kadung iki hikmah ngene-ngene jebule lafate iku. Iya misalnya kayak ini man khurima rifqa abara bil mandil anahu kada wa kada jebule ana riwayat fi'il apa mudhari'. Nah kecuali Quran tuh beda. Bilafdin wahidin. Makanya tadi saya ngaji ning menara. Ketika faltaqa mahluhu itu beda dengan fa'aka iltiqam tuh diuntal sehingga Yunus tuh enggak kena apa-apa jenenge diuntal itu utuh. Berhubung utuh Nabi Yunus jek iso salat ning jero. Lah cara dikunyah ya nyoro. Artinya memang beda akala sama iltaqoma itu beda. Maksudnya raiso terus mbok riwayatno fa'akalahul khutu ra ngawur. Iku Quran jebok le, Quran ora oleh nganggo muradif dul ngawur. Paham ya? Hadis ku kowe ora sithik, menawa bener kiai-kiai berhubung ngapal arasan au kamakol. Tapi keseringan cah terlalu. Gak mirip blas terus muni apa? Mbok yo mirip-mirip sithik kena cacah. Mulai awal sampai guru ora ono miripe blas. Jajal apalo ya, man salah katorikon. Mau krungu kiye-kiye yo mantolaba sailinge. Apalo jajan. Man salah katorikon yaltamisu fi ilman sahala dar. Engko sebagian wae mesti mantolaba ilman. Iya, wis pokoke ngono. Jajal sing apalo ya. Sing mbok apalo sing gampang. Yasiru wala tu asiru, bener. Basiru wala tu nafiru, bener. Oh gak bener tak salah kok wis to. Kowe ora usah wedi mergo kalah alim biasa. Wis ijma ora usah wedi. Yasiru wala tu asiru, basiru. Wis sawangane ya bener. Khitabun li hadil ummah kon apa? Tabsyir. Tapi kayak bareng delok hadis teng Bukhari, riwayat iku hampir gak ada. Ya ana siji. Iku mergo ulamae rodok kepengin ben dadi etika. Iku jelas dawuhe Nabi nek Mu'ad ambek Abu Musa Al-Asy'ari. Jadi riwayat tasnya kabeh yasira wala tu asira basira wala tu nafir. Akhirnya surahul hadis kan bingung. Nak riwayat bil jam'i iki biasa bahasa Arab. Khitabusnan bil lafdil jam'i. Lah akhirnya kan sing apalane loro sing kados kula kan luwih seneng yasira mergo mukhatabe Mu'ad wis sinten Abu Musa Al-Asy'ari. Bareng dibantah, Gus wong yasiru kok jenengan yasira. Batinku pinter aku kok bantah. Bingung kan. Dene wis bangga ambek apalane yasiru. Kok malah jenengan yasira. Aduh,
Ayo tak ngene, kowe ngajak bantan tenanan apa mau kepengin menang? Nek pengen menang wis kowe menang ra apa-apa. Nek kepengin tenanan, tak dudono kitabe. Iku Nabi ngutus Mu'ad ambek Abu Musa al-Asy'ari ning Yaman. Terus didhawuhi yasira wala tu asira basyira wala tu nafira wasakina. Wah, berarti alim jenengan yo karuan tuh maksudnya iku ngono to. Maksudnya bantah yo dikira-kira to, golek Musa sing goblok kamu. Pancen lafadz iku yo ono riwayat yasira wala tu asiru yo ono. Tapi secara otentik delok mukhotobe iku repot ngadepi. Ya, tapi aku setuju. Mulane kayak terusno wae tradisi au kamakol lu terusno. Tradisi apa? Au kamakol. Saiki Kanjeng Nabi ya, Nabi ngendikane fusa golek kalam terbaik jebule ditutup. Kulo pun ngecek ya hampir semua karangan. Makanya ikhya itu kalau kan banyak orang enggak cocok ikhya alasannya hadisnya ndak pas. Itu mesti dibela saja biti memang lam yujad lafdzul hadis biada misalnya hada lafdzu bi aini laisa fil kutubil hadis. Tapi terus lakinil makna sahih apa lakinil makna sahih itu kan Said Zabidi. Itu kalau bela apa? Ikhya misalnya hada lafdzu bi ainihi misalnya lam yujad fi kutubil apa? Hadis. Walakin nil makna sahih. Terus riwayatnya gini-gini min haisul makna gini. Tenanan aku lah ngajimu itu. Lo nate diprotes tiang-tiang sing lagi dokter-dokter hadis. Gus, jenengan kok suka ikhya, padahal ikhya hadisnya gini-gini. Aku mesti jawab ngono, kowe ngajak debat tenanan apa kepengen menang, tapi menang tak menangno. Nah aku iku pinter kowe, tapi kita ora ono ngandel. Aku ya santai. Saya nak kowe insaf. Ya karena nuruti ngono misalnya utlubul ilma walau bisin kan hadal hadis matnuhu masyhur wa sanaduhu dhaif. Ya wis walau bisin itu ibaratun sangka barang sing paling angel. Ora kudu waqiae ngono apa? Bisin waktu galing Nabi ngendikan walau andakhaltum juhradubtin la dakhaltumu la tattabi'unna sana mangkana balakum sibron bisifrin. Hatta law dakhalu juhradubin la dakhaltum. Iku Mbah Mun mulai dulu gak suka ada yang baca sunan gak, Mbah Mun sukanya itu sanan. Tapi di beberapa riwayat ya bifat hisin au bidom ya ribet. Ono sing moh maca latat tabiuna, macane latat bauna. Karena kalau ittaba'a itu butuh takalluf. Kalau tabi'a itu grudak-gruduk. Repot kan? Kene apalane latat tabiuna. Ono kiai sing moh maca latat bauna. Ittaba'a itu untuk sesuatu sing ono ikhtiare. Nek tabi'a ora usah ikhtiar. Mulane ora ono litaba ora ono li ittiba lin nabi ora oleh litaba. Mergo iso tabiatin naqah tabi'al fasil ummah misalnya. Tapi ora oleh muni apa? Ittaba'a. Mergo fasil anak unta enggak punya apa? Ikhtiar. Kowe nuruti pakar-pakar ngono kan ke pusing. Lafaz terkenal ora hafal kok malah mikir tok analisis. Ya tapi kita terangno, nggak sekadung ngaji, jadi ben sawangane pinter. Ben sementing iku kowe roh. Ya jadi ben sampean ngerti lafat-lafat pilihan-pilihan niku. Pun kula terusno. Ben bar niku, pokoke sementing menangi surup, ben surupe pas malaikat munggah. Wow Gusti mulai bar Jumatan ngantos entek surup niku ngaji Sahih Bukhari mek Sahih napa Muslim. Nak pengenan takok, "Lah paham, tuh kok Gusti." Ampun takok ngoten lho Gusti. Adatan aku telepon Said wa Abu ya pokoke Said Zabidi angger bela sinten? Ikhya mesti apa? Memang hadal lafdzu bi ainihi itu masalah, tapi bukan berarti al makna itu ghairu apa? Sahih. Al makna sering sahih. Wong kados sing kula sering dalil iku, yuk jibuni minal qurra kullu taliqin midhaq. Itu sing kita kan Muhammad bin Jaza jebule kualik Jaza bin Muhammad itu kan terus geger. Aduh serepet. Ana rawi rada gleyer sithik muni Abdul bin Mas'ud. Padahal sing menentukan tulisan aku jauh Abu Mas'ud ribet. Ana Abu Mas'ud iku Ansori, ana Abdul bin Mas'ud. Aku sinau kok tenanan.
Mulane kula nate diskusi mbek Syekh Al-Azhar cek wani kula mergo tau sinau tenanan. Aku sinau ngene iki sailing-ilingan Abdullah kabeh padha sementing aja Abdullah bin Salul. Kitab Bukhari yo padha dene. Wong karuan Abdillah akeh Abdillah tok. Akhirnya sarai kan iki Abdullah bin Mas'ud, kadang-kadang Abdillah bin Abbas. Ribet, kadang Abdillah bin Amr, wong Abdillah top kabeh. Abdillah Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin sing pantangan Abdullah bin Ubay bin Salul. Aduh, repot. Kondang tenan jan Fathul Bari kondang tenan. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id Abu Rafi qala hadatsana Ahmad wa hadatsana Ibnu Amr hadatsana Kilahuma an Ayyub bi isnad Ismail nahwa an-Nafi'ati Samad qala Imran fa ka'anni anzuru ilaiha nakotan ing unta warqok kang klawu niki teng maknane Mbah Fauzan warqok kang klawu hadis Saqafi qala khudu ma'aliha wa a'ruha napa wa a'ruha lan nglucuti sira ha ing nako fa innaha ngasat nako maluna hadatsana Abu Kamil al-Jadatim hadatsana Yazid ya'di min hadatsana Tabi'u an Usman an Abi Warzal sami qol benama jariyatun antara te cawe dok enom ala nakotin. Tadi kan benama imro'atun, saiki benama jariyatun. Padahal jariyah ya imro'ah, tapi kan kowe luwih seneng nak jariyah cek ana nome, nak imro'ah kan tuwek barang. Cara kowe ngriwayatno jariyatun ta imro'atun? Jariyatun. Lah iya kandhani kok. Utek kemis utek elek. Mau kan imro'atun, saiki digenti. Ala nakoten ya nak delok misah barangnya pantese jariyah. Mau kan misah untane. Ala nakoten apa tambah nak tuwek tambah gampang misah ya. Wong itu gampang misah di sing tuwek mek sing nom. Sing tuwek misuhan ngawur. Fenama jariyatun ala nakoten ing atase unta. Alih kang iku ing atase nakoh ba'du mata ilqaumi itu sebagian perbendarane kaum. Dadi go barange wong liya. Itbas surat jumantaan ningali sapa Jariyah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tadaya lan dadi rupek biyen kan kaum apa aljabalu unta. Faqalat mongko ngucap sapa ikilah Jariyah hal. Hal iku maknane ya kalimatu zajrin lil ibil. Aneh kan hal. Cepet unta. Maksudnya iku ben ora usek-usekan, untane dikon cepet. Nggih kula waca hal kalimatu zajrin lil ibil wastihsasun. Wae hal maknane apa? Untane kan apa cepet. Wa yuqalu aidon khil. Dadi ana sing maca khal, ana sing maca khil. Ki maca apa? Khal apa khil? Khal ya wis. Mbah. Bitanwin wa biwairi tanwinin. Khal apa khalun? Lha ngono wis. Mulane rasa maca sarah malah bingung kabeh. Kula waca ya bi iskanil lam. Yuqalu khal bi iskanil lam fi maqal al-qadi wa yuqal adon khil khalin wa bi kasril lam fi tanwin khalin wa bi ghairi tanwin khal wa khalin wis mbok ngono sak muni-muni mbok khal wong jenenge itu kan bahasa nggo ngedekno unta cara wong Jawa supaya cepet tuh wis ya la ra wis iku gak nak supaya cepet. Ayo ngriwayate ora jelas kabeh. Enggak kula niku gadah kepentingan namung setunggal nggih. Dados mengke nek ana salah i'rab, rungono nggih. Nek ana salah i'rab ora kabeh diisnadno ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula niku gadah kitab namine Az-Zabarjat karangan Imam Suyuti. Az-Zabarjat fi i'rabi Musnadi Ahmad. Niku ngendikan kowe nak gawe teori nahwu aja berdasar hadis. Engko nang hadis iku dhaif sementara lughat itu kamu pakai. Padahal Nabi itu tidak pernah ngendikan sing tidak fusha. Artinya lafdzul hadis itu sudah biar berdiri sendiri, ini urusan riwayat. Kamu jangan digo istidlal, jangan-jangan hadis ini masalah. Jadi intinya itu hadis itu beda dengan Quran kan lafadznya inamal malu biniat misalnya yang pakai mufrad terus kayak komen ini amal jamak kok riwayat ini biniat mufrad. Nah cara kula ya mungkin bener mufrad kan apa lama kan biniat jamak kan normal amal jamak biniat mufrad ya mungkin bener niat itu kan masdar nawayan winiyatan masdar kan bilafdin wahid. Ja'afal tara kae wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifroda wa tadhkira dadi ja'a rajulun adlun ja'a rajulani ya adlun ja'a rijalun ya adlun jenenge wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifroda berarti innamal a'malu ya
biniyat. Tapi kan kowe wis kadung ngekek biniyat. Jamaah muga mutabaqatan lil amal bareng maca riwayat lho lagi kok piye ya piye kok biasa wae kok mane wis nek bakat ngalim wis meneng ae rasa kecangkeman wis tambah bingung kowe Gus ya sekrungono mbek bingung tapi kula seneng hiburan Wong Ka'bah terkenale ngono, Mekah kurang terkenal. Istilah Quran lalladzi bibakah. Lalladzi bibakah. Kayak apa? Dadi intine luhut itu mungkin banget ora terima mungkin tapi mungkin. Iki tok bab turun ora nanti kang ali. Suwi mesti bab tak wacane. Nanti tok dising bab. Lafate apa? Nah, ya wis. Kadung kodang terus aku digebut tak wis. Wa zata fi hadisil mu'tamir la aimuwah. La aimuwah demi Allah, la tusahibuna, la tusahib jogeman ngancane kita apa rakhilatun apa unta alih kang kowe ngatasé rakhilah la tu min Allah iki au kamakol. Dadi ternyata sak kalibre Imam Muslim au mulane jogeman ngenyek kiai-kiai sing au kamakol. Sak tope sahih Muslim muni apa? Au kamakol. Iki men ditiru kiai-kiai iki. Tulis kang bukti nak sahih Muslim tau ngendikan apa? Au kamakol. Laki ro iki. Wah cocok ya. Ya wis tok kene wae iku cocok iki au kamakol benelik. Ternyata sing ngendikan ra kiai Jawa tok ya. Iya sahih Muslim iso ngendikan apa? Wah berarti padha ya mbek kita. Padha-padha nak bingung muni piye?